Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil amyai wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Bapak-bapak para pinisepuh, pepunden wonten ing Kebusungu lan sedaya warga Kebusungu setunggal saking mapinten-pinten RT ingkang saat menika sampun siaga badhe nindakaken kirab wonten ing merti dusun wonten ing taun menika. Kanthi menika monggo Bapak Ibu kanthi merti dusun menika sareng-sareng kita syukuri rahmatipun Allah ingkang sampun melimpah kathah wonten ing merti wonten ing Kebusungu setunggal. Kaping kalihipun syukuripun monggo kita maknaaken wonten ing ngathah-ngathahaken sedekah ugi resik lingkungan lan estu tansah njagi amrih tansah lestantunipun lingkungan. Salajengipun ugi dhateng para putra monggo anggenipun sinau dipun srempengi lan ngajinipun ingkang saestu taat saengga insyaallah makin dados lari ingkang saleh salihah rajin ngibadah namung ugi migunani dhateng sami negari bangsa lan agami. Kanthi menika kanthi bismillahirrahmanirrahim kirab wonten ing merti dusun Pedukuhan Kebusungu setunggal kita lepas mugi-mugi rancak wilujeng mboten manggihalangan setunggal punapa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelan-pelan mohon, Pak. Ya, kalem-kalem aja. Jalan. Thank you.
dilaksanakan. Selamat Thank you.
saking gejok lesung. Monggo. Pemintaku Nimas Sida Asih Atot Runtut Tansa Sarino sawe ngine datan kinggang Atoh caketing ati pen pupure luntur yen to tansah cedak mulang sido ase tu Mimilan mintuno ayo nimas ana sak maju ben kesoting ranar sito asebraya Simbah-simbah, siap? Iya. Kebosungu siji kemari palo cinawi Rakyate satu kuyup rukun nyambut gawe Budayane maju luhur budi pekertine Kebosungu papan budaya agama Desa indah etipeni wisatane Wewengkon gunung tumunung agung kebosungu siji Kebosungu siji kemari pahlo cinawi Rakyate satu kuyup rukun but gawe Budayane ngamaju luhur budi pekertine Kebosungu papan budaya agama Desa indah etipeni wisatane Wewengkon gunung tumunung agung Kebosungu siji Nje Tase Ayo mbah Siap toh mbah? Go yuk Semangat Karena nanti kita dapat saweran dari bapak tamu undangan Oke? Oke Orang oleh ngarep Oh ya Mbak-mbak apa? Oke, ayo mbah Jaranan, jaranan, jarane, jarante ci, jaranan, jaranan, jarane, jarante ci, si
cek nong, cek cek go, srek srek. Turut turung katapu krincing, katapu krincing, srek srek katapu ceder. Caranan, caranan, carane, caran peci. Caranan, caranan, carane, caran peci. Sing numpak mas ngapai, sing ngirit poro menteri. Srek srek nong, srek srek nong, srek srek. Turut lurung katapuk rincing, katapuk rincing. Srek srek katapuk ceder. Yo terus. Suara suling kumandang suarane, kula dulit kepena unine. Kial kebakangi. Unine mong renyo hake barengelan kentrung. Pong suling sikra kendangane, suara suling tumandang suarane, dulat dulit kepena unine. Sule sikra kendangane. Wes. Masih satu kok wes. Bonus. Iki gejok lesung saka Bantul. Prasasti Manunggal gejok lesung. Tekan ngomah gawe among. Ami Mbah. Ayo. Ayo Mbah. Bot beci wah aku bingung. Ning aja bingung lho ledon joget ya. Ben do getre sok Pak iki Pak. Heeh kuwi. Ibu Naini. Iya, ngeja. Ora apa-apa Mbak iki engko bayaran Mbak. Siap. Lanjut. Yuk. Lanjut main kepanasan Pak. Ya main rada metu telutuwe iki ya. Kaya kupu lan satelit sekuter nolan kinceng kae montore mabur cecer caran sembrani. Cot penangi, dalan dadal kae mulo, wah layangane mangga warna pulasane. Layangane
rasane tepat becike, wah aku bingung. Aduh Pak itu, abekan rian Pak. Ngaso. Karang yo penak nyanyi karo nutruk ki. Iya sih, jebelane ya. Iyo ngalah iki nganti do merem-merem. Ya Allah, ya Allah. Iyo ngalah mburi dhewe. Aduh nganti alise do kecer mbuh kuwi. Ya Allah, iki mau le make up nang ndi ya? Putune keleman ketok wis ngelak kuwi. Awi. Kaya kupu lan satelit seku motore mabur cecer cara sembrani aja ninggal bareng bae dimen awet ora pedot benange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dumateng pangarsanipun Bopo Wakil Bupati Kabupaten Bantul ingkang satuhu kawula hormati. Dumateng pangarsanipun Bopo Panewu Panewon Delingo ingkang Kapanewon Delingo ingkang satuhu kawula hormati. Dumateng pangarsanipun Bopo Lurah Kalurahan Delingo nggih panjenenganipun Bapak Agus Purnomo ingkang satuhu kawula hormati. Dumateng pangarsanipun Muspika saking Babinsa Babin Kamtibnas Kapanewon Delingo ingkang satuhu kawula hormati. Dumateng pangarsanipun Sedaya Bamuskal wonten ing Kalurahan Delingo ingkang satu kawula hormati. Dumateng sedaya tamu undangan ingkang ing kalodhangan siang punika saged nyawiji wonten ing lapangan Pedukuhan Kebo Sungguh Setunggal ingkang satu kawula hormati. Nyuwun ngapunten mbok bilih kawula kumawantun nyegek wekdal jengandika sawetawis jer ing mriki kapiji pinangka pambiwara adicara wonten ing adicara upacara adat merti dusun Pedukuhan Kebo Sungguh Setunggal kanthi irah-irahan memetri babat bibit Pedukuhan Kebo Sungguh Setunggal ingkang alhamdulillah wonten ing kalodhangan siang enjang punika saged lumampah kanthi lancar tebih saking rubido nir ing sakara-kara. Amin ya rabbal alamin. Shalawat miwah salam tansah konjuk lan katur dumateng junjungan kita panutan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu tansah kita tenggo-tenggo menggah syafaatipun lan estu mugi ingkang sedaya rawuh wonten ing kalodhangan enjang siang punika ing samangke pikantuk asyafaatipun junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung Bapak Ibu sedaya tamu undangan mekaten ugi sedaya ingkang rawuh wonten ing adicara merti dusun Kebo Sungguh Setunggal punika ingkang satu kalur mati
Mbok pilih adicara ingkang sampun rinancang rinancik saking sedaya panitia. Ingkang sepisan nenjih pambuka. Tumapak ing adicara ingkang kaping kalih nenjih samangke sambutan saking panjenenganipun Bapa Dukuh. Tumunten kalajengaken adicara ingkang kaping tiga nggih sambutan saking Bapa Lurah. Sambutan ingkang angka kaping sekawan nggih saking Bapa Panewu. Dene adicara ingkang kaping gangsal nggih samangke sambutan saking panjenenganipun Bapa Bupati Wakil Bapa Bupati saking Kabupaten Bantul. Adicara salajengipun nggih asal usul Kebo Sungguh Setunggal ingkang samangke kawula sunaken dumateng panjenenganipun Bapa Mujino. Adicara ingkang kaping 6 nggih doa. Ingkang samangke kawula sunaken Al Ustaz Abdurrahman. Adicara ingkang kaping 8 nggih panutup. Karanten samudayanipun sampun samekta ing dakti lan wektel sampun sangsaya siang. Pramila monggo adicara ing kalodhangan enjang siang punika kita bikak sesarengan kanthi wausan umul kitab liridho ilahi wa syafaati rasulillah al-fatihah. Matur nuwun mugi kanthi waosan umul kitab lampahing adicara ing kalodhangan enjang siang punika saged lumampah kanthi lancar boten wonten rubeda satunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Tumapaing adicara ingkang angka kalih nanti sambutan saking Bapa Dukuh pramila dumateng panjenenganipun Bapa Alfian Muzaki wekdal katur sacekapipun. Sumangga. Panas mboten, Bu? Halo? Panas nggih? Nggih, kalih ngiyup. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amli wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Dumateng ngarsanipun sesepuh binisepuh ingkang dahat kinabekten. Dumateng ngarsanipun Bapak Lurah ingkang kula hormati. Dumateng ngarsanipun Bapak Penewu ingkang kula hormati. Dumateng ngarsanipun Muspika Kapanewon Dlingo Bapak Babinsa, Bapak Babinkamtibmas ingkang kula hormati. Dumateng ngarsanipun ingkang kita tengge-tengge rawuhipun Bapak Wakil Bupati ingkang tansah kita hormati. Ugi Ketua PAC PDI Perjuangan ingkang kula hormati. Lan sedaya warga Dusun Kebo Sungguh Setunggal ingkang tansah berbahagia. Ingkang sepisan monggo tansah kita ngunjukaken raos puji pangalembana syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing hari kalenggahan punika kita saged kempal nyawiji kanthi wonten ing adicara upacara adat memetri babad bibit padukuhan Kebo Sungguh Setunggal kanthi keadaan sehat walafiat. Salawat wa salam kita tansah kunjuk lan katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wonten ing alam dunya punika linanggung wonten ing alam akhirat. Amin Allahumma amin. Kepareng matur kawula ngadeg wonten ing mriki estu ingkang kos pisan ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng lenggah khususipun dumateng Bapak Penewu, Bapak Lurah, ugi sedaya
warga masyarakat ugi tamu undangan estu hambuk bilih anggen kita hananggapi rawuh panjenengan sami wonten kekirawanipun estu lumantar kawula dusun Kebusung Setunggal nyuwun agunging pangapunten. Ugi salajengipun kawula ngaturaken agunging pamatur nuwun dumateng sedaya warga masyarakat khususipun dumateng Bapak Penewu, Bapak Lurah dan sedaya tamu undangan ingkang wonten saged kita sebat setunggal-setunggal ingkang sampun kersa rawuh. Nuhoni punapa dene undanganipun panitia merti dusun Kebusung Setunggal estu mugi-mugi rawuh panjenengan sami kacaretna ngamal ngibadah wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ugi salajengipun kita ugi ngaturaken agunging matur nuwun dumateng sedaya lapisan warga masyarakat ugi tokoh-tokoh masyarakat kasepuhan Kebusung Setunggal ingkang sampun paring pambiyantu ingkang arupi napa kemawon estu pambiyantu panjenengan sami hanging ngentengaken panitia anggenipun lancaraken utawi damel kegiatan punika mugi-mugi peparingipun panjenengan sami tansah pikantuk piwales langkung murwat saking Allah Subhanahu wa taala. Ugi salajengipun kawula ugi ngaturaken agunging pamatur nuwun dumateng sedaya warga masyarakat estu kirab ingkang kita sanget tenggo-tenggo keranten pinten taun ingkang kapengker kita mboten saged nglaksanakaken kirab budaya kados biasanipun keranten wonten keadaan COVID-19 lan mugi-mugi mawon kanthi kirab budaya menika sedaya warga masyarakat Kebusung Setunggal lumeberipun Kalurahan Delingo kanthi adicara merti dusun wonten ing siang punika ndadosaken pamuji kita sami dening Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita sami tansah pinaringan kesehatan kebagas warasan lan sedaya urusan kula dalah panjenengan sami tansah pinaringan lancar wonten wonten rubeda punapa. Hamba bilih saking kawula sekawus semanten estu kathah kekirangan nyuwun pangapunten kita akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wau sambutan saking panjenenganipun Bapak Dukuh Dukuh Kebusung Setunggal nggih panjenenganipun Nak Mas Alfian Muzaki dumateng Bapak Dukuh kawula ngaturaken sewu agung matur nuwun. Sayaning para pundhen sepuh, sesepuh, Bapak Ibu sedaya tamu undangan ingkang satu kalurmati. Sambutan salajengipun nggih sambutan saking Bapak Lurah Lurah Kalurahan Delingo dumateng panjenenganipun Bapak Agus Purnomo wekdal katur sacekepipun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sing reok mau kok ora jawab piye, ora takeki saweran mangan. Endi sing reok mau? Ah, ngono kuwi baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gandeng data dilekke gur 150 engko. Nggih. Kang kula hormati lan kita dherekaken dumateng Bapak Panewu, Kapanewon Delingo, lan ugi Forkom Pickup, Kapanewon Delingo, dumateng Bapak Binsa, Bapin Kaptip Mas, dumateng ngersanipun para sepuh bini sepuh, dumateng Bapak Dukuh, jelasan sedaya Bapak Ibu RT, kang kula hormati, Bapak saking dinas, kang kula hormati, kang saged rawuh wonten ing kaldangan menika. Dumateng panitia lan ugi pendamping saking kelurahan Bapak Seno lan sedaya rencang kang kula hormati Mas Bowo rencang kula lan ugi
Masugeng kalang hormati dumateng Bapak Ibu sedaya warga masyarakat Kebusungu Setunggal ingkang kula hormati ingkang boten saged kula piji setunggal setunggalipun. Monggo ingkang sepindah kita dherekaken ngucapaken puji pangandhut syukur kujeng sedaya Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi kabejan karaharjan tansah kajiwa kasariro dumateng kita sedaya wonten alam donya menika linangkung wonten malam akhirat sak mangke. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati lan linangkung dumateng Bapak Panewu. Estu dalem minangka saking pemerintah karuahan Delingo menika nderek laporan dumateng Bapak Panewu ing mbah pilih kegiatan rutinitas tiap tahunipun ketika waktu merti dusun menika salah setunggalipun wonten ing Busungu Setunggal menika ngawontenaken upacara adat lan kirab. Lan estu dumateng sedaya warga masyarakat Kebusungu Setunggal menika sampun kirang langkung pitung tahunan menika sampun melaksanakan mekaten menika. Lajeng program saking kelurahan menika samangkeh mugi-mugi tahun 2023 menika sasampunipun ngawontenaken upacara adat menika sabet pikantuk register utawi NIK upacara adat ingkang samangkeh upacara adat menikolah dados ikon wonten ing Kebusungu Setunggal inggih menika memetri babat bibit. Tepuk tangan dumateng sedaya warga masyarakat. Nggih, salajengipun tentunipun estu saking kalurahan Delingo mboten kesupen ngaturaken derek mangayu bagyo wontenipun merti dusun Kebusungu Setunggal menika tentunipun sedaya menika sareng-sareng ndedonga kontenipun upacara adat lauti merti dusun Kebusungu Setunggal menika mugi-mugi estu kanthi guyub rikum panjenengan sedaya wonten ing tengah-tengah lapangan menika kanthi ndonga sareng-sareng mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah ridhoi lan ijabah dumateng sedaya hajat-hajat kita sedaya warga masyarakat Kebusungu Setunggal. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan salajengipun temriki ugi kita kepengin sanget setiap kegiatan-kegiatan wonten ing masyarakat kemasyarakatan terutami wonten ing merti dusun menika kita menjunjung tinggi nilai-nilai luhur lan estu budaya-budaya ingkang sae monggo kita angkat sareng-sareng mekaten. Lan UMKM menika kita sedaya nderek bangga dumateng UMKM wonten ing Kebusungu Setunggal menika nek wonten tulisan ngajeng menika wonten setunggal estoyo RT menika saged ngedalaken. UMKM menika salah setunggalipun dados ujung tombak ekonomi wonten ing Kelurahan Delingo artosipun UMKM kedah bangkit, UMKM kedah jaya. Semangat UMKM. Yeah. Alhamdulillah lan estu ten mriki ugi kita saking Kelurahan Delingo ugi nderek ndedonga dumateng mugi-mugi estu sedaya hajatipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Tentunipun warga masyarakat Kebusungu Setunggal menika langkung tambah guyub rukumnipun lan mugi-mugi Kebusungu Setunggal menika punapa ingkang dijangka khususipun wonten ing pedukuhan menika saged dijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wau sambutan saking Bopo Lurah Kalurahan Delingo ingkang mekaten ugi kala wau paring kathah sanget yatra sae kagem kegiatan punika UMKM kaum difabel janda-janda. Monggo-monggo kita sami ndedonga mugi-mugi Bopo Lurah tansah barokah ing ler samukawisipun panjang umuripun mbok bilih ing taun ngajeng mugi-mugi kasembadan dados lurah wonten ing Kalurahan Delingo. Amin amin ya rabbal alamin.
Dumateng panjenenganipun Bapak Lurah, kawula aturaken sewu agunging matur nuwun. Sagung Bapak Ibu ingkang satu kawula hormati. Sambutan ingkang salajengipun nanjih saking panjenenganipun Bapak Panewu Kapanewon Delingo. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Panewu wekdal katur sak cekapipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngarsanipun para pinisepuh, pepunden sepuh ingkang sangat kita hormati. Dumateng ngarsanipun Bapak perwakilan saking Forum Komunikasi Pimpinan Kapanewon Delingo, Bapak Babinsa, Bapak Bin Kamtipmas. Ingkang kinurmatan Bapak Lurah Kalurahan Delingo beserta jajaran dan pamong, ingkang kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Bu Lurah, ingkang kinurmatan Bapak Dukuh Perdukuhan Kebusungu Setunggal, ingkang kinurmatan rekan-rekan, konco-konco, tokoh masyarakat, pemberhati budaya wonten ing Kapanewon Delingo, Mas Bowo dan kawan-kawan. Ingkang kinurmatan Bapak RT RT Setunggal dumugi RT Gangsal wonten ing kukupan Pedukuhan Kebusungu Setunggal. Ingkang kinurmatan para bapak, para ibu, sedaya warga masyarakat Kebusungu Satu ingkang bagio mulya. Ingkang sepisan semoga kita ngunjukaken rasa puji syukur kita wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wontene wonten ing kalodhangan titi wanci menika kula panjenengan sami tasih pinaringan kasarasan kesehatan, kesempatan lan keselamatan saengga saged nindaki pepanggihan wonten ing enjang punika dalam rangka merti dusun padukuan Kebusungu Satu. Salajengipun para bapak, para lenggah sami, mbok menawi dinten menika Rebo Kliwon menika dinten ingkang sae kabukten saking Kapanewon, dinten menika pikantuk undangan ingkang jumlahipun 14, Pak. 14 undangan. Saking Temuwuh, saking Delingo piyambak, kemudian Terong dan Jatimulyo, apa yang salah itu, empat pedukuhan, empat kelurahan hari ini mengundang dari pagi sampai nanti malam. 14 lembagi kepiye, tapi alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, sak mangke saking konco-konco Kapanewon nggih dibagi, sing penting semua bisa dihadiri. Jadi selajengipun para bapak, para gasami, awit atas namanipun pemerintah Kapanewon Delingo, ingkang sepisan apresiasi dumateng panitia penyelenggara kegiatan merti dusun wontening Kebusungu Setunggal. Ingkang kaping kalih saking pemerintah Kapanewon Delingo ngaturaken gunging panuwun dumateng para bapak, para ibu, sedaya warga masyarakat wonten ing Kebusungu Setunggal menika ingkang sampun nyengkuyung wontenipun kegiatan merti dusun kanthi ira-iraan memetri babat bibit wonten ing Kebusungu Setunggal punika. Salajengipun para bapak, para gasami, wontenipun kegiatan merti dusun menika kolaborasi antawisipun kegiatan keagamaan kalian
kegiatan budaya. Alhamdulillah wonten ing Kebusungus Tunggal menika saged lumampah lancar kanthi sae, bahkan disampaikan Pak Lurah ini sudah beberapa tahun, 7 tahun atau berapa melaksanakan kegiatan seperti ini. Ini suatu bukti bahwasannya semua warga masyarakat yang ada di Kebusungus satu ini peduli, sangat peduli terhadap budaya-budaya warisan dari leluhur kita. Pramila saking menika sumangga budaya ingkang wonten ing Kebusungu Setunggal menika sumangga sareng-sareng kita jagi, kita pelihara supados budaya ingkang wonten Kebusungu Setunggal menika mboten napa nggih mboten dicaplok kalian negara sanes utawi negara manca. Ini murni kegiatan dari masyarakat pedukuhan Kebusungu satu. Di salat sengipun para bapak para kesami wonten salat sengipun awet atas namungi pemerintah Kapanewon Delingo menika ugi ngaturaken merti dusun niku magepuan kalian ulang tahun ugi nggih Pak. Kami tuwa pramila saking menika saking pemerintah Kapanewon ngaturaken selamat hari jadi dusun Kebusungu Setunggal. Mudah-mudahan di hari jadi Kebusungu Setunggal menika masyarakatipun langkung guyub rukun, langkung kompak, lan ugi pembangunanipun langkung majeng. Saya yakin di bawah kepemimpinan Pak Lurah dan Pak Dukuh ingkang tasih nem nika untuk pembangunan di Kebusungu saged lumampah kanthi sae sak manggenipun. Langkung sae UMKM-ipun ugi saged laris manis. Amargi beberapa waktu yang lalu UMKM sempat terpuruk karena adanya COVID-19. Alhamdulillah sak menika sampun mulai menggeliat nggih Bu, sudah mulai tumbuh dan berkembang. Harapan kami seperti itu. Mbok nawi ngaten para bapak para kasami atur saking kula pinangka pemerintah Kapanewon Delingo kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Kita akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung Bapak Ibu pinisepuh kasepuan mekaten ugi sedaya tamu undangan ingkang satu kula hormati. Mekaten wau atur pangandikan saking panjenipun Bapak Panewu Kapanewon Delingo dumateng panjenipun Bapak Panewu kawula aturaken sewu aguing matur nuwun. Sagung Bapak Ibu sedaya tamu undangan ingkang satu kula hormati. Adicara salajengipun inggih sejarah singkat utawi asal usul Kebusungu Setunggal. Pramila dumateng panjenipun Bapak Mujina wekdal katur sumangga sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula quwata illa billah amma ba'du. Dumateng ngarsanipun Bapak Penewu Kapanewon Delingo Sosa Muspika Kecamatan Delingo ingkang sangat kawul hormati. Bapak Kepala Dinas Dinas Kabudayan Kabupaten Bantul namung sampun kundur ingkang sangat kalo hormati Bapak Lurah Dalah Sedoyo perangkatipun ugi ingkang sangat kalo hormati Bapak-bapak Ibu tamu undangan ugi ingkang sangat kalo bektosi
dalah sedoyo warga masyarakat Dusun Kebo Sungguh Setunggal ingkang sangat kawula tresnani lan kawula hormati. Nyuwun pangunten karena wekdalipun sangpun dunggap siang, kawula kapiji matur sekedhik badhe ngriwayataken wontenipun kegiatan rutinitas tiap tahunipun khususipun Pedukuhan Kebo Sungguh Setunggal. Pindah njimnya memetri kabudayan Jawi utawi ingkang kastanan rasulan, perlu kula laporaken dhateng bapak-bapak tamu undangan khususipun bapak penewu, bapak lurah, dalah bapak saking kabudayan saya menika kabupaten dalah kalurahan Delingo. Pilih dusun mriki pancen saestu leres sampun kirang langkung boten ming ping taun-taun mbok bilih sampun mataun-taun namung ngawontenaken kegiatan rasulan namung ingkang dipun regengaken kanthi wontenipun kirap panci nembe pitung taun ngawontenaken kirap gunungan dalah kabudayan ingkang wonten ing laladan Kebo Sungguh Setunggal. Niki wontenipun riwayat singkat wontenipun rasulan utawi merti dusun bilih kegiatan menika tujuanipun napa, warga masyarakat njenengan menika istilahipun menika nderek remen karana setunggal tahun anggenipun olah tetanen awit ing Pedukuhan mriki meh 90% menika petani sedaya. Mila saben taunipun dinten Rebo Kliwon namung wulanipun sok mboten saged kita aturaken nenggo kawontenan, namung bar panen menika ngawontenaken bersih dusun kanthi ira-iran menika ndamel gunungan. Gunungan ingkang ageng menika pratandha kagem syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih kaum tani anggenipun olah tetanen saged lancar sae menapa ingkang dados tujuanipun sedaya petani dusun Kebo Sungguh Setunggal. Dalah setiap RT nipun menika ugi ndamel ambengan ingkang ugi kalebet hasil petani ingkang saking ketan wonten, ingkang saking beras wonten, ingkang saking jagung wonten, ingkang saking telo utai diwol wonten. Menika diwolipun malah dikanteni iwak kali sebab mriki kondang iwak e kali. Mila gangsal RT menika tiap tahunipun nggih ngaten nika, namung kula sebagai dipun sepahkan wonten ing mriki menika dipun giliraken. Menika tema utai langkah wontenipun kelancaran kirap gunungan wonten ing tlatah Kebo Sungguh Setunggal. Selajengipun sekedhik kula riwayaken babat bibitipun madhekipun dusun Kebo Sungguh Setunggal. Menika sajatosipun sekitar tahun 1977 menika tasih kalbet daerah kita sami tasih dipun jajah Walandi. Mila ing mriki sajatipun dusun Kebo Sungguh menika anggenipun nami Kebo Sungguh menika sak sampunipun kamardikan. Dene waunipun Besungguh, dene riwayat singkatipun jeneng Besungguh niku enten mbes tok sing ana sorwungu, sehingga riyen jenenge asline Besungguh. Setelah kamardikan pemerintahan menika dipun damel dusun Kebo Sungguh, ning asline waunipun menika Besungguh. Niku riwayat singkatipun. Mila insya Allah niki mangke kira bar kirap menika mangke badhe pun canangaken penanaman pohon wungu wonten tepak tilasipun
jaman mbes rumiyin menika mbuktekaken kita memetri babat bibitipun pedukuhan Kebo Sungu Setunggal. Mila menawi dipun laras kanthi administrasi pemerintahan niki sing bener Kebo Sungu Satu menika kidul ning nyatanipun panci mriki niki tokipun wonten ing Kebo Sungu mriki. Mila akhiripun Kebo Sungu Setunggal wonten ing sisih ler niku mriku Kebo Sungu kalih menika namung dempol contohipun pokok setunggal pokok kalih pakis setunggal lan pakis kalih sak lajengipun niki gampilipun riwayat singkatipun babat bibitipun dusun Kebo Sungu niki sasampunipun kamardikan nembe jenengipun Kebo Sungu saderengipun niki kondange Mbes Sungu riwayate ana mbes sing eneng Sorwungu sebab mriki kondang ora ana sumber toya kagem ngunjuk para masyarakat entene mbes ning mapanipun wonten Sorwungu. Kados mekaten ringkasipun kula ingkang kajibah ngriwayataken ringkasipun babat bibitipun pedukuhan Kebo Sungu dalah kegiatan wontenipun kirab budaya wonten ing Kebo Sungu Setunggal ingkang tiap tahunipun insya Allah badhe dipun tindakaken mugi-mugi taun candhakipun langkung regeng malih. Mila kula selaku atas nama sedaya warga masyarakat sepindah malih kita bombong lan binga sangat dene sedoyo bapak-bapak saking tingkat kabupaten dumugi kalurahan Delingo saged ngestreni ngrawuhi nderek mangertosi wontenipun kekompakan warga kula khususipun dusun Kebo Sungu Setunggal. Mugi-mugi kanthi berkah pangestu para bapak sedayanipun warga kita guyub rukun kompak nglajengaken menapa ingkang dados tujuan pemerintah lan sak lajeng-lajengipun. Semanten kathah hatur ingkang kirang leres saestu kula nyuwun pamuden. Kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung Bapak Ibu sedaya kasepuan mekaten ugi sedaya tamu undangan ingkang satu kawula hormati. Mekaten asal usulipun Kebo Sungu ingkang pun sarirani saking kasepuan Kebo Sungu Setunggal niki panjenipun Bapak Mujino. Dumateng panjenipun Bapak Mujino kawula ngaturaken sewu aging matur nuwun. Dumateng sedaya warga mbok bilih nyuwun ngapunten Bapak Lurah wonten ing kalodhangan menika mboten saged ndereki adicara punika ngantos paripurna karanten wonten ing wekdal punika wonten adicara sanes nggih bersih dusun wonten ing koriban setunggalan kalih. Sagung para pinisepuh sesepuh ingkang satu kalormati adicara salajengipun nggih doa pramila dumateng panjenipun Al Ustaz Abdurrahman wekdal katur sak cekapipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi na'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi jalali wa jalali wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana jamil hajat wa dhahiruna biha jamil sayyat wa tarfa'una biha ala darajat wa tabalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'da al mamat. Allahumma la tada'nana dhanban ila ghafarta wa la hamman ila farajda wa la maridan ila shafaita wa la daynan ila qudaydah wa la hajatan fi hadhal qaryatan kabusu musadu qaryatan ma'muran qaryatan nafi'an mubarakan salaman fi dunya wal akhirah. Ya Allah, mugi panjenengan baringi kita sedaya sedaya lapisan masyarakat alit ageng nem sepuh lan sedayanipun lan para-para ingkang mengku wonten ing Kebo Sungu Setunggal
Husnumipun wonten kelurahan Delingo, ya Allah, selamat dunia, selamat akhirat. Berkah dunia, berkah akhirat. Manfaat dunia, manfaat akhirat. Mulia dunia, mulia akhirat. Kecukupan setia urusan dunia lan akhirat. Putra putri generasi ingkang soleh lan solihat. Paringono akhir ingkang husnal khatimat. Yassir lana umurana wa yassir lana rizqana. Allahumma barik lana fima razaqtana. Allahumma sallimna fi hadzal qaryah. Sallimna fi hadzal qaryah ya rab. Sallimna fi hadzal qaryah ya Allah. Sallimna minal bala wa sallimna minal waba wa sallimna minal marid. Sallimna min fitnatid dunya wal akhirah. Sallimna min fitnatil akhir zaman wa sallimna min fitnatid dajjal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya ghani ya hamid ya Allah, sukihaken kita sedaya ya Allah, sukih zahir sukih batin. Ya ghani ya hamid, ya mubdi'u ya mu'id, ya rahimu ya wadud. Aghnina bihalalika an kharamik wa bidu'ati amasyadik wa bifadlika amman siwak birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ubatubat selamat selamat ya arhamar rahimin. Allahumma ubatubat iso nyandang iso ngliwat. Allahumma kitra kitri suki sabi munggah gaji bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma beres kabeh, beres urusan dunia, beres urusan akhirat, beres urusan jero, beres urusan jobo, beres sedaya nipun. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana wa hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratal ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fil rizqina wa taubatan qabla al mautina wa rahmatan 'inda al mautina wa maghfiratan بعد الموتنا. اللهم هون علينا في شقارة الموتنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا في هذا القرية يا الله سلومان سلومون سلامت. اللهم اجعلنا في هذا القرية يا الله سلومان سلومون سلامت بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبالبركة والكرامة بهجيت الهروة جعل وبالبركة والكرامة كي ربنا محمد كريجان وبالبركة والكرامة بهجي نور سالم كريجان وبالبركة وقد والكرامات من اولياء الله في هذا القرية جوجا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا تقبل في هذا المجلسنا تقبل في هذا القريتنا تقبل في هذا العبادتنا تقبل منا في هذا الصالحاتنا وتقبل منا في هذا القراءاتنا بجاه سيدنا محمد محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بقبول الدعاء في هذا السلامة على هذا القرية. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makaten wau wawasan doa ingkang pun sarirani al-ustad Abdurrahman estu mugi sedaya panyuwunan kita pun ijabah saking rasanipun Allah subhanahu wa ta'ala kanthi upacara merti dusun wonten ing gebusung setunggal punika. Sedaya warga tansah ayom ayem tata titi tentrem sangsaya mulya sangsaya sekeca anggenipun gesang wonten ing kebusung setunggal punika. Dumateng panjenenganipun Al Ustadz Abdurrahman kawula aturaken sewu agung matur nuwun. Sagung Bapak Ibu sedaya warga wonten ing kebusung setunggal ingkang satu kalurmati. Adicara salajengipun naninjih panutup mengawon sakderengipun katutup saking kawula ingkang kapicindherekaken lampahing adicara wonten ing kalenggahan siang punika tentunipun kathah sangat kekilafan kekelentuan estu kawula nyuwun agunging pangapunten. Monggo adicara ing merti dusun siang punika kita tutup sesarengan kanthi wasan tahmid kawula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Desa ku yang ku cinta, pujaan hatiku, tempat ayah dan bunda. Andai geladu tak mudah ku lupakan, tak mudah bercerai. Lu ku rindukan di sungguh yang permai. Tepuk tangan. Kayak jadai kok gue mulai ya.